Jane nyawang apa ora Pak lo sampean iki? Mbok sing ngaturan wong ketek montoran. Gebak ngono lho, malahan. Ngono iki gara-gara kowe iku lho. Kok iso aku ki nyapo lho Pak lo. Kler wae. Nggih. Boleh kowe ngadu ning cempluk akhirnya aku malah tukari cempluk. Lha piye sampean tak kon nulung. Ki jereke repot iki ya repot nyapo lho sampean iki. Neng omah mas aku ora nyapo apa ora nyangking donding ora nggo donding jereke repot. Wong lak kan ngomong tak krius tangkemmu tenan nek kowe. Tangkem sitok iki krius. Ini lho. Aku jane arep ora kere jane ngiwangi kowe malian. Sampean ku omongane mencra-mentre ngono Pak Lo. Biyen tak sambati jereke gelem nulung. Saiki ngono kuwi. Sik to ngene lho. Iya aku gelem tapi tak omong aku sik repot tak omongi. Sampean ki repot nyapo? Oh iya dadan kursi ndak ngetokne gendeng ya ndak nyapo apa ngono. Iya lho aku ngomong iki ya. Mbak. Kita iki santai ning omah kok. Santai gundulmu kuwi. Aku duwe rambut iki lho, Pak. Sok gundul piye to? Ngene lho. Lah aku ki asline arep ngene lho karo bojoku. Lah ngono adik ndak omong ngono lho. Lah ngene nyapo dadak diomongne awakmu mestine awakmu ki dong lho. Iya Pak Lo ki repot ki nang omah ki nyapo. Iya Pak Lo ki ndek bojo. Mesti nek yo wayah ngene bareng apa piye Pak enggak malah ngadu ning cempluk. Nyatu ngono bareng ra duwe wayah kok. Ki ning pucuk kok. Pucuk ndi Pak? Kambil lho. Iya nyoblok ning kowe. Iso aku gitu. Ki wis disemayani engko sore ngono lho wis kenek. Arek ngenteni. Ora di demek sirahe ngono jero jotosi nangis. Allah. Aku malah seneng cempluk. Yang cempluk iki aku mandeng ning dalan kok. Seru hatan-hatan mulai kowe prayo mesti ngadu ki ampri aku ben tukare. Ya ora lho, Pak. Ya aku ternorono lho nuke. Iya. Ini kan sama. Mati sabar. Basar. Ya lho. Kapan-kapannya aku paling pegel iki dino iki marahi wis ora sida nyebul bu guru malah tukari karo cempluk. Lho piye terno lho Pak aku ki. Ora saiki lho. Mengko ngengkel ae wong iki. Ora saiki lho. Malik. Yo jalan ngono tak terne oke ewang munggah nih. Nyanti ki parane. Jasmu kono. Lah yo pecah. Sik to. Ndak mangkring gini ya lho. Ayo lho, Bol. Abot lho. Santai gak dudung dhewe. Nah. Wis piye? Ngurung teko atik wis lho. Sik to, tak jajal. Sik kena dibae. Iki mangkat berarti. Nanti Main ipal. Iso kacane ditinggal ki. Waduh ndak cekop belas. Masa aku ngirono dhewe. Walah, banget temen bar dolo ki. Dan iki kene mbok menawa balik.
Mbak. Awakmu nang omah kene to? Nggih. Tak kira lek sik ning Malang jareke kuliah. Iya kuliah, Mbak, tapi aku swasul ning keke. Oh. Piye kabare sampean? Alhamdulillah baik. Sik nesu ra karo aku. Ya menurut sampean lho, Mbak. Kok panggah ngono lho, Des. Nyapa lho jane. Aku wis ora enak apa-apa karo bapakmu. Iya saiki ndek enek apa-apa, tapi ganti Mas biar Mbak sing kok rebut. Loh, kok Mas? Awakmu sik panggah mencurigai aku wae. Ndak curiga piye lho Mas biar yo grep mek sampean. Ya ning omahku ki mek ngopi lho, Des. Ndak aneh-aneh lho. Engko sano ngono kae. Jalan lho, Mbak. Iya ya. Ngene lho, Des. Dhisik awakmu karo aku sengiteran. Mencurigai aku sing ora-ora karo ayahmu. Tapi nyatane apa? Saman yo malah duwe ibu dua to. Lah iya ya. Lah iya makane aja sok curiga karo aku. Aku lho ndak tau aneh-aneh Des karo biarmu kuwi. Ndak percaya mbak aku. Kayak piye lho Des lek ku jelasne arepan. Sepurane ya mbak, lek saiki aku sik pang ndak percaya karo sampean. Lha iki sampeyan kena ndi? Wasul. Iya mbak. Gila anake Mas ora. Nyelmun tadi jak ngomongan. Entuk yo turunane Mas lho. Aku arep nggone yupat, nyapa paraku rene. Gara-gara Desi lho. Nek sini sek sawangane karo aku. Piye lek penjelasne ngono kae. Wis tak rono ae. Pak lo ki nendi to suwi ra balik-balik iki. Lumayan dong balik. Piye to jane kowe iki? Lah kowe ngedang-edang bol. Ngene iki loro kabeh. Ra mluwah yo diuber macan lho. Diuber sentot. Kok iso sentot dadi macan piye to, Ren? Mbah sentot nesu ngamuk. Lha kok iso ngamuk nyapo? Wonge arepe ngene arep gase tak gabu karo unyil. Awas. Nggih. Oh, nggih. Sana nemburi Ren. Sik to. Kok ganggu nyapa lek wong keplok tangan ki rasa kok ganggu bene lho. Wonge arep mekeh, Bul. Tak ganggu karo Mirin. Nesu. Oh, alah ngono ya saking to awakmu ki. Enek wong arep dadak kok ganggu ki. Wah, aku ya eman-eman ndar sinom kaya ngono sentot sakmono apa ya iso. Apa ya mampu kene iki ya butuh. Kene sik bringas kaya ngene kok. Mirin. Ngapa berarti melek pengen. Lho, ora kok melek pengen. Wis petung kene iki yo Bul. Lho kok kedisikan sentot. Berarti kalah ngene kowe. Ora mergo kalah ngene iki, kalah dhisik. Genah ora? Hal wis yo nyil sumpah. Baturan aku ning kene kalah ra dhisik. Oh, alah, ini kok ira menyore nek dibaturi lho. Ya, Bul. Ngerti. Kancane iki nek bareng ndas kuwi woro lho nyil. Di kabeh piye ngono malah ngono. Belanjane nesuwuk wonge. Ki wong piye lho kajane. Kon baturi ning kene ra gelem. Batu lu barang ora balik-balik. Kok ira munasib kuwi. Jenenge ngepong lek wong ndak sak derajat ijan. Kaya abot. Ibarate kaya wong nggo watu sak truk. Walah, nasib orang duwe.
ki aku paling rapi nak karo Lulu. Arepe ngono ki ora sida-sida rasane ya ngono kae lah aku ki tau. Walah Bang, aku ku kedosan mentok. Berarti sing kleru aku, Bang. Waya aku ki ndak teko sik, rada engko ngono sedenge wis bar le. Oh alah. Jadi cempluk ket biyen nek panggah ae. Gampang baperan. Ya sepurane ya Bang ya. Jarene apa to iku iso ngomongan karo kembang iki? Kembang ki. Apik. Sepurane ya Lu ya. Sepurane apa lho yo? Ya kemang, lah ngono sing rapi nak terima aku. Halah kok koyo karo wong liya ae to yu. Setengah nek cukup pikir. Yo banget tak pikir dulu. Mergane aku yo wis tahu. Lah benar ngono ki lek ndak sida. Iya ndak penak tenan lho tambah bojomu juga. Ngono kae rasane. Maaf ya sepurane ya. Wis to yo ora apa-apa dadak maaf bareng to wis to beni. Kayak wingko lek suwi piye lho kabeh gua aku nyapa kok nulungi kabeh. Anu lho. Ngene lho. Piye? Aku tak golek bojomu, engko tak kone mulih. Lah nyapa to yo? Wis to. Manut to yo gitu. Engko masalah kabul tak atasane tak terne dhewe. Lah engko lek kabul repote nemen engko lek ndak diwai bardoro prak yo mesakne. Wis to. Lah engko timbangane bojomu ning dalan kaku ngono prak ya mesakne. Bayangno jare. Heeh dilekno nyatu cara wong mangan ngono mung sik oleh separo lho yo. Lah ya ki jenenge wong mangan ki lek urung sampe entek ya luwe jawane ngono. Wis setengah heeh lho yo. Tetapi kok sampean kesel lho yo sik tas teko mosok golek bardoro neh. Lek yo ki penggane kesel wis biasa. Lek kesele yu ki wis panggah iso tak atasi wong yu ki wong los. Sepurane neh ya. Wis to ndak apa-apa. Kami kuwakul karo ki warung sinang ae kok. Ki aku mengkatune neni bojomu lho. Cek wae kok seneni ya buseng lho ora yo. Biasane kan mergane ndak sido ki ngono kae lho yo. Kabeh ki terus diamuk. Lah iya salah aku. Yo sakno tak golekane ya. Oh yu, sepurane lo ya, sto yu, maaf no yu, gampang, rasanya ndak penak tenan. Assalamualaikum, waalaikumsalam, tak boleh Bang. Hati-hati lo yu. Sajane yo untuk isi lo, mau pergi cempluk, golek ibar dolo, piye-piye neh, nanggung. Aduh Rin, nabrak wong neh lho. Weh nyapa yo ngedang-ngedangi. Kok apes men to kowe iki? Apes piye to nyanyi yo mlayu raro, dhek lho ngedang-ngedangi. Kowe lek mlayu mblangar ae. Jane Nyawang dalan dipersentot malahan. ki mati lho Rin. Ora welek mati nyil. Wes bene mati, kok timbang ade melo-melo mati dipersentot malah karo-karuan. Malah mati neh. Ditoren piren sik to. Cek ndut tok nyil, jang pekan rapopo kuwi.
Kenal Pratok. Dak ro April. Wah, jarne tinggal cepet lagi kengko. Yo. Kayak malah peteng dedek ini dunia ya. Kayak malah sepi. Mar masaku soro manuk eneng lagi oblas nyandi ya, Bro. Yang enggak sampai tenut-tenut. Kan iso bolong nabrak mluwang arep mlaku ra melek iki. Suara barang ade malah hilang. Sunyi neh nih dunia malah. Angga setuan plecir ae kok. Ora lho Mbah sampean ati mloyang mlayu kaya dikepung kirik pisan lho. Ora lho. Arep tekok awakmu ngro kirik-kirik loro liwat kene apa ora? Ora enek lek kirik Mbah. Ndak maksudnya miren karo nyil. Oh alah. Ya liwat kene lho Mang. Lah ya terus nyanyi wong parane. Rono Mbah parane. Mau tak tututane, Bol. Mbah. Piye, Bol? Lali Mbah, bakno ora rono parane. Lah terus? Parane rono, Mbah. Mbah. Piye neh, Bol? Kleru neh lho Mbah paramu ki. Lah terus? Bakno ndak rono Mbah ilingku mau. Nandi? Rono. Oh iya. Matur nuwun, Bol. Oh, Mbah padha-padha. Nyatule wong tuwek digarap penak. Cita, nek rene Pak yo bali aku. Kok ndenek sing tak beres to iki. Cita, Bol. Aku mung prak sangka kono to, Bol. Lah iya ngono lho, Mbah. Lah kok jare miring karo kok liwat kono. Lek mang asale saka kono, Mbah. Ya terus Nabrak aku ning kono ngono lho. Lah terus nendi wonge parane? Lah ya kuwi lho. Cepet aku selara betang kok nesuku sela ilang tak omonge. Lah aku ki ya lali lho, Mbah. Sik to rono apa rono ya, Mbah? Ndang lho, Bol. Sik to tak iling-ilingi lho, Mbah. Rono lek, Mbah. Engko aku mlaku rono engko bener apa ora? Jajalen lho, Mbah. Mlaku rono. Hooh lho, Mbah. Nek no. Buah. Piye neh, Bol? Kleru bano, wonge rono. Engko lek panggang klerone aku nemen-nemen tak sebrak cangkemmu kok, Bol. Cita, Bol. Tak tekok sing tenan. Mlayune nendi parane? Lek bar dolo rono lho, Mbah. Kok panggahmu nyuk bar dolo ae to sing domone. Tak tekokne iki miren karo unyil. Lho ya ngono to. Kok panggah yo neng ndi wonge? Rono nututi bar dolo. Kok panggah nek embel-embel di bar dolo. Iya to berarti. Mbah. Aduh, dodoyong. Wes pintu lho ngene aku. Ndak betah aku nemen-nemen kok nggarap wong tuwek lho setuna ke. Yo ora nggarap lho, Mbah. Ngalor ngidul ngetan ngulon nek ping 50 tok remas aku kok oncat tancine ae kok. Lah aku yo wong lali ki ndak eling lho, Mbah. Kat biyen lek jenenge wong lali ki ora eling ora kelingan. Tapi awakmu tekoni ngono kok. Karone ngono ati nesu lho. Bayang ta bol ora nesu. Op. Sing bayang nih lho. Kan sok atuh iki kok. Taruna. Endi enek bener iki. Mlaku ngulon, ngetan. Ngalor. Ijik ngidul. Jek enek penere ae. Panggah sing komongne panggah
Munyuk bar dolo ae. Lah piye nyaturi dhek sak arah bar dolo lho, Mbah. Dak sing bener sing ndi kula sampe kler pisan kas. Lah wing ora ndek untu tenan. Masa diuntu piye to, Ki? Lah piye wong tak pipil kok jagung kayak til ngono entek ae. Mas sampai didol apa piye nak aku ki untuku? Kok ndelok kok payu didol apa lho untumu ki pakane boyo mati kok boyone. Boyo ora nyatrek. Nyatek kok kirek. Kiri ora ngepung. Ngepung kok garangan. Garangan ora dibuntut. Buntut kaya wong lanange buntune ngarep. Ayo penak wong wedok lho, Mbah. Enek to? Enak lho wong wedok yang dibuntut to. Endi? Cilik. Njaluk. Umat banggah ngono ae. Tak tekoni sing bener jale. Nek ndi arahe kirek-kirek loro mang? Rono lho, Mbah. Tenan. Tenan. Kowe sampe ngapusi, tenan lak sesuk ndasmu ndek eneng jan. Digo sapa? Dia ditugel pakane kirek. Kirik neh. Engko ora ngomong tuwa aja mek nesu stroke. Umume ae wong digarap ora nesu enek to. Leh nggarap sampean ku lho kapan? Jereke rono aku rono, jereke rono aku rono, jereke rono ora bener lho. Dik mek nesu wis to sabar nang dini lho. Ngono lho wengko. Dutek kaya sandangan nek kok. Ora masane mbah-mbahan klambi harus suwal apa piye dutek iki. Rek bener e. Ngleh ae. Ora yo tayang to. Lah motormu gaul lho Pak lo saiki. Ya to. Gaul piye lho maksudnya? Lah iki mung nek suarane munyeri bane. Wah, Budek datang lagi. motor iso gaul. Yo nggih bensin Pak lo. Hah? Bensin. Iya lah apa yang panggah bensin? Bensin Pak lo. Lah yo nggih bensin. Oh listrik ini iki saiki. Sik to. Piye kabare? Oh listrik. Mosok motor listrik saiki ngono Pak lo. Apa kira iki Pak lo? Kowe iki tak tekoni kabarmu piye? Kabar. Tas lunga Pak lo aku ngomong dadane kuping. Yo aku sepurane Pak lo biyen pamitan ora pamitan sampean iki. Lah iya mesti bener ndak pamitan kok jujung ngilang. Alah kae lepas aku ngilang lho Pak lo. Lah ya awakmu ngilang. Lah kae kan ora pamitan. Lah ya awakmu ora pamit aku awakmu ngilang kae. Lah mergo kuwi lho Pak lo. Lah iya kan nyapa kok ora pamit. Lah kan ndak pamit. Lah iya awakmu ora pamit kan ngilang. Lah aku ngilang kae aku ndak pamitan lho Pak lo. Awakmu ngilang. Oh ya kula aku njaluk sepuro no Pak lo. Kae dadane kuping. Golek tombo kuping. Lah kok panggah budak? Mari. Berarti wis mari kowe ndak budak. Mari mang. Wabrak wong Pak lo. Kowe boneng kene. Sapa sing nabrak? Kebentus. Lah ya sapa sing nabrak? Ditabrak wong. Lah ya sapa sing nabrak? Ditabrak wong lho Pak lo. Terus Lah iya sapa sing nabrak? nek kene baru kebentus aku ki. Ndak betah nah aku lek karo wong wong budek iki. Maksudnya ya awakmu ditabrak sapa sing nabrak? Neng kene Pak lo kebentus aku. Lah iya, sapa sing nabrak? Wah. Wong loro. Wah, ndak ngerti dak. Ora lho yang jerekmu wis mari. Saiki kok malah budek. Kan aku mau mang Pak lo. Sarunge kebentus. Terus piye? Barang ulung kabare apik? Kayak biyen senengane miso harus tuwek. Mbok tobat. Aku nek kok kabarmu apik, Yang. Dan wis prawan Pak lo, paling ndak muni pitutur sing apik, sing kalem, sing halus ngono. Kabarmu apik. Teko-teko malah misuwi perkara pamit kok perkara ngono mang. Lho, kabarmu apik. Lek misuwi kuwi wayahe iki wong sing nabrak aku mang Pak lo. Cetok sapa lho sing miso? Hah? Sing miso sapa? Sama ndak bisa. Kabarmu apik. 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 Heeh. Teko kabar. Apik Pak lo. Ya alhamdulillah budek nek saiki. Tapi mang ora. Tapi mang ora. Oh. Ya terus iki arahmu nang ndi apa wis ndek omah apa piye kowe? Ini Pak lo aku mungkin ceritane. Heeh. Rencana aku arep mulai sampean ate ke omah. Oh. Ngono lho. Ora tawa-tawa piye ngene.
gak tekok apa piye no. Lho, lah iya awakmu paramu arep nang ndi apa di omah teko omah piye maksudmu? Ya karep lek pas teko kene iki koncone teko terus anak boy lawas iki mulih neh tekone di omah apa urung manggonmu ning ndi ngono. Ya pantes sih lho Pak Lo, aku ki pantes. Ngene lho, yang tak tekone awakmu apa di omah apa piye kok teko masalah omah ku maksudnya kowe teko omah sing piye ngono lho. Lho aku nang kono golek duit tak gitu nambane kuping ora gitu lemah. Kok lemah. Omah lah wong ning ndi paramu? Ya apa duwe to Pak Lo aku kena kene ya sehat selamat teko kene mari aku budek aku marem lho. Terus tabrak wong nek budek nek mang. Panggah kere, panggah budek ngapane sing mari ora mari kuwi. Terus paramu ning ndi iki? Golek Pak Lo. Aku ning kene iki lho Lah nyapo. iya golek Pak Lo. Lah iya aku ning kene nyapo. Lah iya sampean ngene Pak Lo. Lah iya aku ning kene nyapo. Ya mbok menawa ndek omah sing nganggur nek tinggoni Oke. piye ngono Pak. Ini Terus- aku nyambut gawe apa piye no? Aku arep Denek. terus neleku repot karo bojoku kok. Nyapa? Repot. Apa usume to Pak Lo? Wis sama apa lho? Lho, lek rapotan wis Juli. Kok ora rapot kan gudege panggah. Repot. Repot. Denek. Repot. Lah ya tak wangi ngono lho. Ki ora kena repotku kaya wangi aku masalah karo bojoku kok. Ora apa-apa lho Pak Lo. Ketemu kapan-kapan. Engko lek aku beres lho Pak Lo. Ndak beres aku karo kowe ndak tau beres kan biyen. Masalah apa iki? Repot, aku repot lek karo wong omah-omah iki biasa to karo bojone. Ngene lho. Lho tak wangi. Gundul mlotot ngono rasane wangi-wangi. Ala titik lho Pak Lo. Ora. Anggur awakmu ngitan rono lho engko. Cetuan sapa kono ning kandang apa piye apa? Ora bangga sangu ae aku. Ora apa-apa, wong tas mulih ora disang aku. Tak duit kuwi. Wong kono sing tak dulu tas kerja jare sukses nambane kuping kok njaluk sangu kene. Jadi kan ana bali kuping. Nyatane yo ora sukses budek ngono. Sukses mau. Islah Pak Lo. Hah? Islah. Starter. Starter. Alah kaya motor-motor liyane lho. Alah kaya biasane lho Pak Lo. Kaya lah kemarin iki lho. Ini. Macet yang. Macet. Kira gas lagi. Beh kok panggah gas-gas. Iki rong muni kok panggah digas ae. Dibari bagak goblok kare gas ngene. Beh motor rong muni kok. Digas, selesai masuk nih. Nek rong muni. Wala motor listrik to nggih, Pak No. Motor Pak Lo wis canggih no. Lah golek tombol tahun-tahunan ta mari-mari malah kumat meneh. Tuwabrak gendeng.